Cek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Memang temeriki nek jawab salam kalah emosi ngoten nggih. Waalaikumsalam. Oh, niku semangat nggih. Nggih, mboten napa-napa nggih. Sing penting jenengan semangat, kula nggih seneng nek jenengan semangat, insyaallah kula nggih semangat. Ngoten nggih. Belakang mereka mboten ketinggal kula nggih. Halo. Lha napa iku? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Uluk salam hukume sunnah, jawab salam hukume kula tak nyopo ternyata nang kene kathah tiyang. Assalamualaikum. Ketinggal kula mboten? Belakang ketinggal kula napa mboten? Mboten. Resiko. Sepindah malih cek ini jangkep tiga nggih. Tapi sebelum kaula salam malih untuk yang terakhir, kaula badhe nderek tanglet rumiyin. Temriki basane ngapak napa mboten? Berarti sami kados Jawa Timur nggih. Bosone temeriki kasar napa halus? Halus. Kadose nek temeriki niku bosone nggih radi kasar ngoten nggih? Nek teng Surabaya kan halus. Kaula nderek tanglet rumiyin amergi kadang-kadang beda desa, beda kota, beda daerah, beda tradisi. Leres nggih? Nek wong Jawa ngomong seje desa mawa cara, seje desane beda carane nggih, monggo. Es campur terus. Allahumma sholli ala Muhammad. Beda cara, beda tradisi. Pripun? Oh, payunge. Dat nyaten ingkang beto payung niki jenengan pakai mboten napa-napa tapi radi pendek. Jangan tinggi-tinggi. Ya. Awas. Tapi radi pendek, ben sing mriko ketinggal nggih. Halo. Sampun ketinggal dereng. Ora ditakoni kok njawab. Beda daerah, beda tradisi. Leres nggih, Bu, nggih? Nek tradisine teng Surabaya ngeten, belum tentu di sini tradisinya juga sama. Wong kadang-kadang Surabaya kalih Gresik mawon sami-sami Jawa Timure, tapi ada beberapa tradisi yang berbeda. Mboten napa-napa nggih, Bu, nggih? Mboten napa-napa. Dadi kaula cocokkan tradisi rumiyin, kaula nderek tanglet, biasane tenggene mriki penceramahe lungguh napa ngadeg? Jawab jujur. Biasane tenggene mriki penceramahe lungguh napa ngadeg? Niki sampun jujur ta? Napa sebelah kanan iki napa kok rame? Oh, mboten lenggah. Jenengan mboten lenggah ta? Saken sing mriku mboten ketinggal. Nggih. Napa kepengin gawe status? Nggih. Mari ngefoto kula lenggah nggih.
janji? Nggih. Halo. Ayo cepetan foton. Sampun nggih. Saaken niku lho sing lenggah mboten ketingal. Monggo lenggah nggih. Ayo duduk lenggah itu bahasa Indonesianya duduk. Nek temriki basane lenggah. Monggo lenggah, lenggah. Ayo anak-anak, anak-anak. Saat kedupuk banjir sampai kewalahan nih loh. Monggo, lega, lega. Mbah, lega, mbah. Napa, napa? Maju. Oh, sebelah mereka wonten. Kok bingung aku. Halo. Hei. Hei. Sampun ketinggal kula? Ketinggal nggih? Kelihatan? Dengar kula mboten? Ndak dengar. Enggak apa-apa resiko. Niki mriki mawon. Ya Allah, astagfirullah. Coba jenengan tinggal di sebelah kono. Monggo, setunggal lagu nggih. Mangke mantun lagu setunggal sebelah mereka tertib nggih. Kepengin kula noleh mereka napa mboten? Nek kepengin kula noleh mereka tertib nggih. Lenggah nggih. Ayo, setunggal lagu Mbak, monggo Mbak, kalih ngantosi. Wah ini canggih loh, arjennya wedok, sing gendangnya wedok. Sampun tertib dereng. Sampun tertib kenapa dereng? Aku mau ikut orang harus kelam logo. Aku kaget tak. Aku mau kalian mau. Mau. Sampun tertib. Sampun g. Pun. Sepindah male. Seduoyo. Tasik semangat. Cek kepiring jenengan. Kerungu mboten. Loh, kerungu ketapa bewe. Kalau derek tanglet temriki. Ya Allah, memang pengaosan kados ngeten niku berbagai macam model nggih Bu nggih. Kumpul dadi siji nggih. Masya Allah, ana sing fokus ngemirengaken kula, ana sing nyanyi-nyanyi ya Rasul, ana sing gopo selfie. Ayo ayo selfie selfie. Nggih, mboten apa-apa. Sing penting sedoyo kempal tenggene mriki dengan tujuan kebaikan silaturahim ngoten nggih. Ingkang pertama kawula nderek tanglet biasane tenggene mriki penceramahe lungguh napa ngadeg? Nggih pun mboten napa-napa ngadeg nggih. Ngadeg ta lungguh?
Enggang nomor kali, biasanya penceramah nek tenggene mriki ceramahnya sampai jam pinten? Sampai jam pinten? Hah? Sampai asar? Estu sampai asar? Kuat? Lanjutnya kan badhe mboten sembahyang duhur. Oh, sembahyang duhur, mari ngono lanjut maneh. Astaghfirullahaladzim, afdalu dzikri fa'lam annahu. Sampeyan kira aku mayit terus ditahlili. Monggo sepindah malih jawab salame kula kelawan semangat nggih. Sebelah mriki insyaallah sampun tertib, kula tak jalan-jalan mriki nggih. Sing penting jenengan tertib rumiyin. Monggo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yasukul khaira illallah. Bismillahirrahmanirrahim. La yasrifus su'a illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillahirrahmanirrahim. La haula wa la quwata illa billahil aliyil azim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq. Liyudhirahu ala dini kullih walau karihal musyrikun. Ashadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Wa ashadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhu la nabiyya ba'dah. Ingkang kawula hormati para alim, para ulama, sesepuh pinispo, para bunyai, para kiai, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat, segenap tokoh agama, tokoh masyarakat desa, salangan, salaan, long, oh lor, masya Allah, salakan lor. Ingkang kawula hormati, wabil khusus kawula takdimi ugi, ibu Nyai Najihati Sarma. Ingkang kawula hormati, kawula takdimi ugi ibu Nyai Ulfa Hasanah ingkang tumut hadir sedaya sak menika. Ingkang kawula hormati Bapak Mustofa Kamal selaku kepala desa Gandul Sari. Gandul. Pancene tak gawe ngono. Bapak Mustofa Kamal hadir nggih? Pundi? Bapak Mustofa Kamal selaku Kepala Desa Gandusari, Bandongan, Magelang, beserta perangkatnya yakni seperangkat alat sholat dibayar tunai. Engkang kawula hormati Ibu Sri Mulyani selaku Menteri Keuangan. Ibu Sri Mulyani selaku Kepala Dusun Salakan. Kalian segenap tokoh masyarakat, tokoh agama, para asatid wal ustadzat, wabil khusus Bapak Haji Mahali, sedoyo para bapak, para ibu ingkang dimuliakan kalian Allah. Didongakno gak ono sing amin blas. Kasep. Pertama yang paling utama alhamdulillah kula njenengan saged kepanggih yang insyaallah semuanya dalam keadaan sehat wal afiat. Amin amin ya rabbal alamin. Iki insya Allah tenggene mriki sehat sedaya nggih. Sehat alhamdulillah. Sebelah mriko sehat. Sehat mriki sehat. Sehat mriki sehat. Sehat mriki. Ya. Kadose sing paling semangat sing niki nggih. Mosok. Sebelah mriko sehat. Bu, jenengan mboten napa-napa tenggene mriku, mboten ketinggal kula, sing penting kepireng suarane kula nggih. Hah? Nggih mboten kepireng. Nggih. Coba sebelah sini angkat tangan semuanya. Angkat tangan sedaya. Tangane sampun diangkat sedaya. Terus mantun ngoten didele dodo, sabar. Mboten napa-napa nggih. Sing penting jenengan sampun tabarukan tenggene mriki. Allahumma sholli ala Muhammad.
Salawat serta salam tercurahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dengan ucapan Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nek jenengan ningali kula tenggene YouTube, nek ningali tenggene media sosial, jenengan pasti semerap kalau setiap kaula mulai pengaosan selalu diawali dengan bacaan sholawat, nggih. Tapi khusus untuk sholawat pembuka ini, hanya untuk sholawat ini saja, kaula mboten diiringi kalih musik, mboten diiringi kalih hadroh, mboten dibackingi kalih backing vokal. Khusus sholawat niki namung wonten suarane jenengan mawon kalih suarane kula. Kaula suwun khusus sholawat niki khusyuk, khidmat, fokus nggih. Pun mboten wonten ingkang senggol-senggolan, guyonan. Khusus sholawat niki mawon beberapa detik, beberapa menit ke depan jenengan fokus mau sholawat. Shallu ala Nabi Muhammad. Shalatullah salamullah ala Taha Rasulillah. Salatullah ala Yasin Habibillah. Monggo. Allahumma sholli ala Muhammad. Mugi-mugi barokah wausan sholawat sing sakit-sakit paringi sehat. Sing sehat nggih tambah sehat. Kaula yakin di antara segini banyaknya yang hadir, pasti wonten setunggal, kali, tiga ingkang asline awake sakit. Wonten nggih? Mugi-mugi diparingi ilang penyakite. Sing sirahe ngelu ilang ngelune. Sing awake adem panas ilang adem panase, pegel linu ilang linune, sing lara mata mugi-mugi ilang matane. Mugi-mugi ilang lara matane. Amin Allahumma. Amin. Pangapunten Bu, apalagi sholawat niki luar biasa. Khasiat sholawat niki luar biasa. Makanya jenengan nek teng pundi-pundi ngaji mesti engkang penceramai pasti sanjang ojo lali moco so saking istimewae sholawat. Pangapunten jenengan posisi sumpek katah masalah, posisi tak tidak bisa berpikir tapi lek lisan ngucap sholawat, sholu ala Nabi Muhammad, sholu ala Nabi Muhammad, sholu ala Nabi Muhammad, minimal jenengan diparingi ketenangan hati, diparingi kebersihan pikiran, gak gampang emosi. Ngoten nggih Bu nggih? Karena apa? Orang yang cenderung gampang emosi, dia
akan mudah sekali kehilangan sesuatu. Wong nek lagi ngamuk, kok marah-marahnya dia luapkan sampai ada. Misale, mantun ngoten, ada orang yang mendengar dan sakit hati dengan perkataan jenengan, padahal jenengan lagi marah, padahal jenengan lagi emosi, jenengan kebablasan, boten sengojo, garai wong loro ati. Pangapunten Bu, kita tidak tahu hati seseorang. Mungkin orang bisa lambene memaafkan, tapi hati belum tentu. Leres ya Bu, nggih? Aku sepurane ya, mau aku ngamuk-ngamuk. Iya, gak popo. Lambene gak popo, atine belum tentu. Makane jenengan nek ketika marah, ketika ngamuk, ketika pangapunten sumpek, sholawat mawon. Ya Allah, kula niki kudu ngamuk ae rasane. Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad, Allahumma sholli ala Muhammad. Ngoten nggih, Bu, nggih? Ibu-ibu biasanya mau sholawat sedina ping pinten? Oh, 100. Alhamdulillah. Sebelah mriki ping pinten jenengan? Hah, 1000. Masya Allah, gak percaya blas. Oh, tapi alhamdulillah nek sampai 1 hari 1000, mboten napa-napa. Apa maneh 1 hari 10.000? Oh, tambah masya Allah. Sing gak masya Allah niku sedina gak blas. Wonten tengene mriki? Wonten tiang tengene mriki sedina ora tau maca selawat blas. Wonten nggih? Tiange ndugi ten mriki. Ndugi gawe kodhong werna ireng. Aku lah. Allahumma sholli ala Muhammad. Nganggur-nganggur mau sholawat, nyapu-nyapu sholawatan. Iya Nabi. Salam alaika ya Rasul. Salam alaika. Ini kan lagunya wong zaman biyen nggih. Iya Habib. Nyapune gak mari-mari. Nggih nyapune tetep banter, selawatane pelan ngoten nggih. Ibu-ibu numpak sepeda motor nyusul anake mantuk sekolah kali selawatan sallallahu ala Muhammad sallallahu ala Muhammad. Napa jungkel? Nggih mboten kan gase tetep biasa mawon, sing penting maoso lawat. Dadi lagu-lagu ingkang yang keluar dari mulut, sing medal saking mulut, niku adalah bacaan-bacaan sholawat. Memang Bu, kadang-kadang sing garai males niku nopo, koyok-koyok abot. Aku tak moco sedina sholawat ping 1000, koyok-koyok wakeh. Mergo nopo, mergo mindsetnya sudah banyak. Waduh, 1000 iki akeh. Oh, masya Allah Muhammad, oh masya Allah. Gih damel nyantai mawon. Allahumma saliwah. Abot nopo mboten? Mboten nggih. Dadi semuanya akan terasa mudah, akan terasa enteng kalau dilakukan dengan perasaan bahagia. Sholawat akan terasa enteng kalau dilakukan dengan perasaan bahagia. Nek seneng, lapo-lapo niku enteng. Jenengan tingali orang yang sedang jatuh cinta. Niki sing hadir mriki nate jatuh cinta napa mboten? Nggih nate lah, kula yakin pasti jenengan pasti pernah jatuh cinta. Meskipun sakniki ora pate duwe untu. Wong nek jatuh cinta sejauh apapun jaraknya, saado-adoe, tapi nek wis cinta panggah dibudali. Nggih napa mboten? Semera basa panggah. Panggah itu tetep pancet apa di sini apa? Tetep pancet harus sanes harus koyok tetep ae dilakoni ngoten niku apa? Oh kudu. Nggih ta. Oh mesti nggih. Meskipun sejauh apapun saado-adoe tapi nek wis cinta mesti dilakoni. Ayo nggih napa mboten? Cobi, kalau nderek tanglet, ingkang hadir tenggene meriki, jenengan wau budale, abot mopo enteng? Enteng, mergo nopo, mergo seneng. Coba tujuannya jenengan meriki niki nopo, ngaji ta niat nyawang,
ngaji ta niat nyawang. Pangapunten nggih, nek jenengan niat nyawang, kalau kulo tidak sesuai ekspektasi, jenengan bakal kecewa. Contoh, bayangane jenengan kulo niki koyok gede dukur. Kok dadakne asline? Astagfirullah. Kulo semerap jenengan ket mau rasan-rasan, ya tibake cilik. Mungil tambahan. Allahu Akbar. Nggih, mboten napa-napa, semua akan terasa mudah kalau dilakukan dengan perasaan bahagia. Niki berlaku juga ketika jenengan beribadah. Ketika jenengan sholat, kok koyok-koyok males? Kok sembahyang niki koyok males? Jenengan doleki kebahagiaannya. Contoh, aku iki seneng sholat. Nek pas sholat niki mergo aku menemukan ketenangan hati. Jadi setelah kita melewati ruwetnya dunia, meriko sumpek, meriki sumpek, ketika sholat bleng ilang kabeh, jenengan cari kebahagiaannya. Oh, sembahyang iki nyeneng no, mergo ngadem no ati. Seje kalih wong sing sembahyang, tapi pikirane teng pundi-pundi. Allahu Akbar. Krotok, krotok, krotok. Udan maneh. Napa? Utang. Jadi harus cari kebahagiaannya. Maksudnya pripun? Cari kekhusyukannya. Lho Neng, sampai sekarang kawula mboten saged khusyuk pripun? Mboten napa-napa. Salat sambil belajar khusyuk. Terus belajar, ojo dijarne. Halawe sembahyang, pokoknya sembahyang melakukan kewajiban, mboten khusyuk, mboten berusaha khusyuk. Nggih pripun lah carane jenengan? Oh, kula niki kadose saged khusyuk nek kula niki madhep nisor. Nggih, monggo. Sing penting, oh kula saged khusyuk nek kula sembahyang kali leyeh-leyeh, mboten angsal. Nggih, pokoknya gimana caranya jenengan niki salate dicari kebahagiaannya, dicari senengnya biar melakukan sesuatu niku terasa ringan, kerasa enteng. Maca selawat kok koyok-koyok abot, ping 1000, ping 10000 kok koyok-koyok abot. Jenengan doleki senenge. Oh, kula niki senenge nyanyi. Nggih pun monggo selawatan kali nyanyi. Allahumma sholli ala. Duh, mboten apa-apa. Oh, jenengan semerat mboten syairane Gus Dur. Ya Rasulullah. Salamun alaikum. Ya Rafi. Arati. Mboten apa-apa. Wes. Masak-masak kali solawatan. Ya Rasulullah. Mboten napa-napa. Mergo napa? Mergo menemukan kesenangannya. Mergo menemukan senengnya. Ngoten nggih, Bu, nggih? Paham nggih? Do you understand? Wis talah jawab yes. Ngerti gak ngerti pokoknya yes. Ayo, do you understand? Mereka, do you understand? Yes. Tiang mereka insya Allah pinter bahasa Inggris kabeh nggih. Masya Allah. Bahasa Inggrisnya wete gedang napa Bu? Wete gedang. Hah, gedebok. Gedebok. Bahasa Inggrisnya wete gedang gedebok. Nek bahasa Inggrisnya kelapa muda, kelapa muda. Oh, degan. Nggih. Nek bahasa Inggrisnya tiba. Ya sakarepe sampean lah. Cari senengnya terlebih dahulu. Kados acara pada halal bihalal kali ini, pangapunten, acara halal bihalal niku koyok nek wong Jawa, nek wong Surabaya niku ngarani riayan. Gesami riyoyo, riayan niku maksudnya momentum minta maafnya itu loh. Aku dorong riayan nang awakmu. Temriki nopo? Oh, badan. Oh, nggih. Aku dorong badan nak sampean. Napa? Lah iya badan. Oh, pakai D. Badan.
durung badan nang awakmu aku njaluk sepuro ya saling salaman. Pangapunten jenengan difasilitasi acara halal bihalal seperti ini harus bersyukur. Kenapa? Jenengan tidak mungkin bisa marani omai wong sak menten katai. Leres nggih Bu nggih? Eh kok dadak kepanggih tenggene mriki salaman njaluk sepuro mamin muslimaini yaltaqiyani fayatasofahani illa ghufirallahuma qabla ayatafarraqa. Ana wong muslim loro salaman, selama salaman tidak dicopot lontrok dosane. Semerap lontrok. Lontrok niku napa-napa mas? Gogrok? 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 Aja dibujui aku. Oh pancen itu mereka gogrok. Ana wong muslim, ana wong muslim, loro salaman, selama salaman tidak dicopot, coplok, selama salaman tangan tidak dicopot, gogrok dusone. Leres nggih? Mboten napa-napa, misalnya kok ana bahasa yang beda, jenengan gak paham, tanglet mawon, mboten napa-napa. Kaya niki mau lontrok dadi gogrok. Selama salaman tidak dicopot lontrok dosanya, gogrok dosane. Dosane luger kabeh. Meskipun salamannya tidak usah digogrok-gogrok. Dosane tetep gogrok. Do you understand? Difasilitasi halal bihalal kados ngeten jenengan bersyukur saged kepanggih ingkang dereng nate ketemu ingkang gak ada salah. Pangapunten, cara meminta maaf yang baik itu bagaimana? Ternyata ada seninya. Seninya pripun? Coba jenengan perhatikan kata-kata saya. Kata-kata pertama, aku njaluk sepuro yo yen aku duwe salah. Kata-kata ingkang kedua, aku njaluk sepuro yo, aku wis pasti salahku akeh sing gak tak sengaja. Eco sing pundi? Sing pertama napa kedua? Kedua. Napa kok kedua? Karena di permintaan pertama, permintaan maaf pertama, aku njaluk sepuro yo yen aku duwe salah. Yen aku duwe sebelah mriki. Bu, jenengan mboten pati kepireng suarane kula nggih. Sing penting nyaut yen nggih. Yen. Batine mriko apa iku? Yen aku duwe salah. Permintaan maaf yang kedua, jaluk sepuro sekaligus menyadari bahwa manusia tidak bisa lepas dari yang namanya kesalahan. Menungso niki pancen panggene salah, boten sempurna, panggene lali, panggene kesalahan, karena kesempurnaan hanya milik Allah. Mangkane wonten momentum saling memaafkan. Napa, napa Bu? Gak kerungu. Gak kerungu. Hei, wau pripun ngeten, ngeten terus sabar. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangapunten, Bapak Ibu. Jadi momentum halal bihalal ini digunakan untuk menyadari kesalahan. Ngoten nggih? Apalagi manusia ini tidak bisa lepas dari yang namanya salah. Meskipun awak dhewe kadang sudah menjaga, awak dhewe kadang sudah menjauhi dari kesalahan, kok dadak sik kepleng. Nek temriki napa? Sik kepleset nanggone kesalahan. Pancene menungso tidak bisa lepas dari yang namanya kesalahan. Tapi nggih wonten tiyang niku penggaweane golek masalah tok. Nek jenengan saged muni tok mboten? Ayo, penggaweane golek masalah.
Jadi penggaweane niku golek masalah terus, golek-golek. Nek gak ono masalah, golek masalah. Jadi ono kok mawon sing diomongno niku wonten mawon. Penggaweane golek kesalahane wong liya. Wonten tiyang kados ngoten mriki. Tiange dugi. Gawe kodhong werna. Astagfirullah. Padahal manusia tidak bisa lepas dari yang namanya kesalahan. Jenengan, pangapunten, kalau diuji sama orang sing penggaweane golek masalah, golek-golek kekurangane jenengan, golek-golek keelekane jenengan, mboten usah dibales. Mendel mawon. Amergi napa? Nek jenengan bales, awakmu ya ngono berarti jenengan padha wae. Sampeyan wingi ngono ya? Nggih. Wong iku lho ket wingi lho enyek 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 enyek. Nggih. Lah wingi jarene mantune nggih. Pon jaraken cekelan nanggone Gusti Allah mawon nggih. Jenengan donga, ya Allah, pon jenengan sing semerap ati kula, jenengan sing semerap bahwa kula niki sebenarnya memang tidak bisa lepas dari kesalahan. Kaula nyuwun pangapunten, kula niki pancen kathah salah ya Allah, jenengan lindungi kula dari orang-orang sing penggaweane golek kesalahan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Atine kantil nanggone Gusti Allah. Kumantil ati lan ran raso ing badan kabeh jeroan mukjizat rasul dadi doman minangka dalan nye iman iman. Monggo selawatan sareng ya Rasulullah salamun. Moho suci kudu rangkulan rinolan wangi ditirakan ditirian ngoyi dekir lan solo cok nganti lali dekir lan solo. Salawatan ya Rasulullah salamun alaik ya Rafi'al shafi wa darati afata ya jiratal alami ya uraylal juhi wa karami. Allahumma sholli ala Muhammad. Bu, kadose sing sebelah kiri sampun kepireng kula. Sampun kepireng nggih? Halo. Sampun kepireng? Lah niku buwae sabar. Pun pripun mawon kondisine? Pokoke sabar. Jenengan dipadosi keelekane kalih wong liya. Sabar. Karena memang manusia tidak bisa lepas dari masalah. Jenengan berusaha untuk lepas dari masalah, pangapunten,
kulo pokoke jaga awak kulo dhewe ben kulo gak ono masalah kali tiang-tiang pun kulo jaga mawon. Kadang ngoten niku wonten mawon masalahe. Ayo nggih napa mboten? Karena memang ad-dunya latasfulil mukmin, dunya niku ora bisa bening monggoe wong mukmin. Dunya niku koyok-koyok butek monggoe wong mukmin. Merga napa? Allah selalu memberi masalah untuk menguji hambanya, gunane badhe meningkatkan derajat jenengan sedaya. Amin Allahumma. Dados jenengan sebagai hamba pripun carane ngadepi masalah? Sabar. Monggo sedaya angkat tangane, angkat tangan, nyekel jodone dhewe-dhewe. Sabar. Sabar. Jenengan diwai masalah napa mawon, napa malih biasane rata-rata tiang niku angsal ngersula masalah ekonomi. Nggih napa mboten? Masalah utang. Jenengan gak ada utang napa mboten? Gak ada. Mugi-mugi tak dongakno mulai pengajian lunas. Sopo sing bayar? Dadi dicoba masalah ekonomi sabar. Kuncine oh niki wonten selawatane Gus Dur si Irane. Uripe ayem. Sik sik Mbak. Rumangsa dununge rasa tanda yen ma setelah ini sabar nerimo najan lah kuncine tengene mriki napa lirike sabar nerimo najan. Jadi tetap sabar nerimo senajan pas-pasan. Ibu diparingi bojo sing rapatin duit-duit sing duite pas-pasan. Jenengan ngelus dodo kudu sabar. Halo. Ibu kudu sabar. Nek ternyata duite bojone niki pas-pasan. Jawab pas-pasan nggih. Ibu kudu sabar nek bojone niki ternyata duite pas-pasan. Ibu kudu sabar nek bapak niki ternyata tenagae pas-pasan. Loh, lha apa kok guyu iku? Tenaga kerjane maksude. Ibu kudu sabar nek duwe blonjo saking bapake pas-pasan. Sami, bapak nggih ngoten. Bapak kudu sabar yen wajahe ibu-ibu niki pas-pasan. Saaken Bu, bapak-bapak niku ya Allah. Koyok ngempet ngoten niku. Tapi sing biasane jahat niku memang bapak-bapak napa ibu-ibu nggih? Loh, jenengan kan ibu-ibu jawab bapak-bapak. Ngono lho. Ayo ayo ayo. Sing biasane jahat niku bapak-bapak napa ibu-ibu? Bapak-bapak. Nggih. Nggih. Sing biasane ngomelan niku wong lanang apa wedok? Wong lanang. Lanang. Sampai ini kita bela lho. Kuncinya apa? Sabar nerima. Ibu sedina diparingi 100.000 alhamdulillah. Sedina 10.000 alhamdulillah. Sedina 1.000 alhamdulillah. Lho pak. Lah duit blonjo dina iki kok mek 1.000. Bapak jawab, sabar nerimo najan. Ngoten. Yo gak cukup, Pak. Sedina 1.000 iku tuku apa? Ya alhamdulillah lho, Bu iso tuku masako dimut-mut. Kuncine napa? Sabar nerimo. Pon kuncine niku mawon. Ala Pak, lah niki lho Pak, mboten saged maem. Wingi wis poso gara-gara ra ono duit blonjo. Mosok sakniki poso maneh. Lho, gak usah poso, Bu. Kan ono duit 1.000 gawe tuku masako. Mbet.
Nggih kuncine napa? Sabar nerimo najan. Oh, Bapak nggih ngoten, Ibu, Ibu nggih ngoten. Bapak kok dadak mulai nanggone omah. Bu, masak napa mboten? Masak bareng dipangan. Lho, kok rasane ngene, Bu? Jawab. Sabar. Najan. Intine nopo? Sabar. Karena manusia selalu diuji dengan masalahnya masing-masing. Orang yang jenengan lihat seperti tidak ada masalah, bukan berarti dia tidak punya masalah. Cuman boten ketinggal mawon masalahe. Nggih napa mboten? Mergo enak niku sawang si nawang. Cobi jenengan ningali kula ngeten iki enak napa mboten? Enak kari nyekel mic ngoten nggih. Loh, nyekel mic niki resiko. Halo. Resiko. Nek mboten kebiasaan, mboten saged. Jenengan tingali orang-orang sing mboten biasa nyekel mic. Begitu nyekel mic. Mergo napa? Mboten kebiasaan. Ngoten nggih, Bu nggih. Kula nyawang jenengan nggih enak. Ya Allah, tiang apa? Ya Allah, tiang salakan niki yo, cek lemu-lemune. Kira-kira duwe utang ta gak? Gak ada, tapi kan gak ketara. Nggih kan nggih? Mergo enak niku sawang si nawang nikmat dirasakno dhewe dhewe. Kawula kados ngeten, pangapunten nggih Bu. Orang yang kesehariannya pegang mic itu sudah tahu bahwa hidupnya penuh resiko. Mergo napa? Nyekel mic niki diringekne wong akeh. Gampang didoleki salahe, gampang disalahno, gampang didoleki keeleane. Mergo napa? Orang yang banyak bicaranya sudah pasti banyak salahnya. Kalau sudah banyak salahnya, sudah pasti banyak dosanya. Kalau sudah banyak dosanya, sudah pasti masuk neraka. Jajal tak tangleti, kira-kira di antara yang hadir sak menten katae termasuk kula, sapa sing mlebu neraka dhisik? Ayo sing kompak, ora usah wedi. Sebut ae, ayo ayo. Di antara wong sak menten katae termasuk kula, sapa sing mlebu neraka dhisik? Nggih, niki niki radi sopan mergi jawabe wong wedok sebelah mriki ning umi. Mergo napa wong wedok niku terkenal akeh omongi. Ayo nggih napa mboten? Apa ya? Apa ya? Allahumma sholli ala Muhammad. Kaula kados ngeten serba salah. Kadose kok koyok-koyok akeh sing seneng, tapi sing gak seneng nggih akeh. Wong ceramah kok guyon ae. Salah, mboten guyon. Salah. Wong ceramah kok metenteng ae, koyok wong ngempet ngising. Ceramah dilut salah. Kok ceramah kok dilut koyok petik nelek crit. Ceramah suwe salah. Ya, ceramah cek suwe ini orang mari-mari awak wis pegel kabeh. Ceramah nyanyi salah. Oh, ceramah kok nyonya nyanyi nyanyi. Ceramah gak nyanyi salah. Oh, ceramah kok gak nyanyi neng, lanjenengan mau kok mboten nyanyi Sunan Gresik Maulana Malik Ibrahim. Ayo, gimana pembahasan? Serba salah. Kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita. Oi, ngono lho Bu. Ayo tak baleni malih, tak baleni malih. Kita tidak akan ada benarnya di mata orang-orang yang tidak suka dengan kita.
Dadi tidak usah berusaha menyenangkan orang sing boten seneng kalih kita sedaya. Monggo dibahagiakan orang-orang yang menyayangi kita. Do you understand? Fokus tenggene orang-orang yang mencintaimu. Astagfirullah. Fokus tenggene orang-orang sing seneng kalih jenengan, fokus kalih orang-orang yang baik kalih jenengan, fokus nanggone orang-orang yang mencintai jenengan. Ngoten nggih, Bu, nggih? Pangapunten, padahal kawula nek ceramah nyanyi, itu lagu-lagu yang saya bawakan, itu rata-rata ada nilai-nilai keislamannya. Mboten kok anggar nyanyi mboten. Rata-rata lagu-lagu Jawa sing wonten nilai-nilai keislamannya. Mergo napa? Lare-lare sakniki alit-alit itu sudah didominasi dengan lagu-lagu cinta. Sudah didominasi kalih lagu-lagu ingkang dereng waktune. Ke jajal. Ngomong. Lembah mandalan piye? Mergo lho, ning berarti mboten angsal nyanyi ngoten. Angsal. Cuman jangan menolak ketika diajak menyanyi lagu-lagu Jawa yang ada nilai-nilai keislamannya. Ojo nolak, ojo gak seneng. Wong yo siiran-siiran Jawa, roto-roto itu berdampingan dengan sholawat. Cobi jenengan tingali. Sluku, sluku patok. Wes, wes. Hup. Itu bergandengan dengan sholawat apa? Allahumma wes, wes. Ono mana? Jadi metode dakwahnya saya itu meniru dakwahnya salah setunggal sunan saking Wali Songo yang dakwahnya melalui siiran-siiran. Menciptakan siiran-siiran Jawa. Sinten Bu, Sunan? Sunan Gresik. Banter. Sunan? Sunan Kalijogo. Makane ta, nek jenengan ziarah teng wali-wali, aja gopoh tuku daster. Sunan Kalijogo. Sunan Kalijogo itu ciptaannya banyak. Suluku-suluku batok niku termasuk ciptaane Sunan Kalijogo. Wonten malih ciptaane Sunan Kalijogo. Lir ilir tandure. Ta ijo royo yo tak senggo ke. Tak senggo. Coba artine apa Bu? Artine nopo? Lir ilir artine nopo? Coba kipas kipas. Nopo oh panas. Sumu panas. Kalungan kulkas. Jenengan nek pengaosan sumu kados ngeten, panas kados ngeten, kuat nopo mboten? Sampai jam pinten? Kale. Sampai jam loro. Temen sampai jam loro. Temen iki wonten penceramah nang ceramah petang jam ngoten iku wonten. Kok gak ndomble lambene. Allahumma sholli ala Muhammad. Ta ijo royo royo tak senggo ke manten anyar tak senggo. Sholawatan, kali sholawatan nggih. Ayo coba. Lir ilir tandure wis sumilir tak ijo royo royo tak senggo kemanten anyar tak senggo kemanten anyar cah angon ngon penek no blimbing kui lunyu lunyu penek no kanggo baso. Jadi guyu iki golek kunci Inggris.
kok dadak diguyu. Ayo jenengan maino, ayo ayo. Ayo ayo. Lir ilir, lir ilir, tandure wesumile, ta ijo royo royo, tak senggo kemanten anyar, tak senggo kemanten anyar, tak angon, benek no bling bling kuwi, lunyu lunyu benek no, kanggo baso dodo niro, kanggo baso dodo niro, selawatan. Karena tidak tepuk tangan. Nggih. Pancene tiyang mriki nek wonten tiyang nyanyi terus mek ngowotok ngoten niku. Mak ngoten tok nggih. Oh, nggih. Iki mau gak tak terusno sajane wonten refe. Jahangon, benekno blimbing kuwi. Lah lan opo kok mboten diterusno jenengan dhewe tok. Dadi minimal nek selawatan tumut nggih Bu nggih. Minimal nek mau selawat tumut jarang salatullah salamullah ala toher sing sikile ketekuk. Kok dadak ngawur tok di ahlil badri ya Allah. Allahumma sholli ala Muhammad. Dados momentum halal bihalal ini
monggo dimanfaatkan sebaik mungkin. Ngaten nggih, Bu, nggih? Dalam bentuk apa? Dalam bentuk saling menyayangi sesama manusia. La yu'minu ahadukum hatta yuhibbu li akhihi ma yuhibbu li nafsi. Tidak beriman salah satu seorang apabila dia tidak mencintai saudaranya seperti dia mencintai dirinya sendiri. Jenengan sayang karo dolore, podo-podo muslime, monggo saling kasih sayang sesama manusia. Podo sayangi ambek podo menung, menungsone. Maksudnya pripun, jenengan? Apa ta? Nopo-nopo? Oh, kula madhep mriki. Nggih, Pun. Mriki mboten usah tak toleh nggih. Kula tak madhep mriki. Amit biyen saya. Namamu? Noval Aprilia Akmal. Noval Aprilia Akmal. Apa motivasimu mengintip diriku dari situ? Tidak tahu. Tidak tahu. Pengen aja. Wonten mic malah nyambut. Nah, ini. Ini pegang micnya, pegang. Ayo sini, maju. Ayo sana. Mau tak sangoni apa enggak? Mau. Mau disangoni apa mboten? Mau. Ora ditakoni kok. Iki sing tak takoni, mau disangoni napa mboten? Mau. Mau, mau. Oke. Cukup apa kurang? Cukup. Cukup apa kurang? Cukup. Kok kono sing muni kurang? Karena kamu bilang cukup, tak tambahi lagi. Naufal, cita-cita kamu mau jadi apa? Tentara. Oh, tentara. Oh, tentara Naufal. Nama panjang? Naufal Aprilio Akmal. Naufal Aprilio Akmal. Dipanggil? Naufal. Naufal. Cita-cita? Tentara. Tentara. Hobi? Ayo, hobimu apa? Renang. Renang. Lah jare emake kok mancing? Naufal, kamu kesini sama siapa sayang? Kali Pak. Bapak. Pundi bapake? Oh, niku bapaknya temeniku. Napa? Oh, ala. Rumahmu mana? Rejosari. Rejosari. Bandungan, Kalisala. Gah? Kalisala. Kalisala. Apa leh? Kalisala. Kalisala. Tebe napa mbak sama mereka? Oh, tebe. Jadi kamu ikut ini, bawa son ini. Masya Allah, tak dungak nomengi duitmu akeh nek gede. Amin. Rezekine akeh. Cita-citanya tercapai. Amin. Ayo, saiki moco surat Al-Kausar. Ayo. Nggak apal. Nggak apal. Eskulhu, ekulhu, kulhu. Ayo. Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu, ayo. A'udhu billahi minas syaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo. Surat apa? Kulhu. Kulhu wallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Anas. Kulhu wallahu. Ayo, pakai. Anas. Kul. Kulhu wallahu. Anas, Anas. Kul. Kul a'udzu birabbin nas, malikin nas, ilahin nas, min syarril waswasil khannas, ladina. Ayo. Alladhi. Alladhi.
Naan amta? Naan amta. Alladhi was. Alladhi was fisu fisu durinas minal jinnati wan nas. Tepuk tangan untuk Noval. Noval, uang ini tidak akan semerta-merta jadi milikmu kalau kamu tidak melakukan sesuatu. Kamu harus melakukan sesuatu. Apa itu? Menyanyi. Coba kamu kenal aku enggak? Kenal. Kenal siapa? Neng Umi Laila. Oh iya iya ya. Biasanya lihat di YouTube? Enggak. Oh enggak. Di TikTok. Hah? Di TikTok. Di TikTok. Ya wes, enggak apa-apa. Sekarang menyanyi sembarang. Monggo. Pripun, pripun. Nggih, kawula nek mriki, mriki mboten ketingal, Bu. Dados kanan kiri ngeten muter. Memang panggungnya senter madep rene. Nek kula madep rene malah kono gak ketok. Begitu cintaku. Apa? Ayo menyanyi kamu, Noval. Ayo. Nyanyi? Iya. Yeah. Nyanyi sing ono ndek pikirane saniki nyanyi nih. Shalawat Bushra. Wah, nggih. Okay. Shalawat Bushra, Noval. Apa apa? Berapa kali? Berapa kali? 100 kali. Ayo cepetan selawatan. Ayo. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa alihi thalimin. Wa akhrijna min baitin thalimin. Ala ali wasofi anmain satu. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa akhirni zalimin min zalimin wa akhirjana min bayni min salimin wa ala dua. Ah, 100. Nemek 2 berarti 2000. Mau 2000 apa 200.000? 200. Tepuk tangan untuk Nova. Wes, lepaskan tanganku. Amit ya. Napa napa Bu? Bayat. Bayat. Bang Yang. Bang Yang. Oh lumayan. Oh lumayan disangoni. Nggih mugi-mugi manfaat Noval. Nggih. Lah nggih kula ngadep rono kok dadak ngintip. Allahumma sholli ala Muhammad. Pangapunten, lari-lari hafal solawat, apa dia menghafalkan? Boten. Apa karena dekne ngapalno? Boten. Karena apa? Karena sering mendengarkan. Solawat Bushra, kados ngoten iku. Dekne gak pati, pangapunten, pelafalane boten bener. Ada beberapa sing boten bener. Karena apa? Karena dia belajarnya dari mendengarkan. Tapi boten nopo-nopo. Gewong belajar. Nah, nopo nopo nggih kawula sampun mriki nggih mriki wau jenengan dugine keri nopo dhisik nek keri ampun lenggah teng ajeng nutupi sing belakang ten. Astagfirullahaladzim. Sahabat. Sing oleh teko keri nunggu nang ngarep niku mek aku.
Lah pripun kula lho nang nguri ta? Jenengan malah mboten ketingal. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak-anak yang hafal selawat seperti pangapunten jam pinten nggih niki? Oh dereng nggih. Dereng niki tasik jam 10 nggih. Oh nggih nggih. Anak-anak yang hafal selawat seperti itu, dia bukan menghafalkan. Apa? Dia mendengarkan. Terlalu sering mendengar, akhirnya nempel di memori, ingatan. Moco-moco ini mau sih, koyok-koyok gak bener. Wasopi. Allah Rabbi. Gih, pun. Gih, pun. Pun, bukan apa-apa. Jenengan fokus tengkulang, gih. Janji fokus tengkulang, gih. Sebelah mereka tertib, boten. Halo. Sabar nggih Bu nggih. Iki ganjarane akeh iki sebelah kene raket oblas. Allahumma sholli ala Muhammad. Karena dia sering mendengarkan wa ala alihi washabbihi. Guys, bacaane keliru, tapi dekne hafal. Karena sering nggih mboten napa-napa namanya maun pengenalan. Yang terpenting yang dilafadzkan, yang diucapkan adalah lagu-lagu yang bernuansa islami, adalah lagu-lagu yang bernuansa sholawat. Duduk lagu-lagu cinta. Ngoten nggih Bu nggih? Makanya membentuk lingkungan anak niku saking pentinge. Mergo napa? Anak-anak niki akan jadi investasi akhirat kula jenengan. Karena napa? Jenengan napa? Anggur kecekel, Bu. Kula mboten niat nyekel, kecekel. Purun. Tak dungakno sing oleh iki rezekine tambah akeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kula mau niku gak niat nyekel, kecekel. Suudon ae. Ya Allah, paringi ingkang angsal niki mugi-mugi utangi lunas. Gampang oleh utangan. Atuh ngene rezekine tambah kathah. Bismillah. Wes. Sing gedhi. Ya Allah, niku kena sirah benjot. Bosok niku kematangan. Meriki. Allah Rabbi. Eh. Niki lanjut apa mboten? Terus piye iki? Uncal-uncalan apa lanjut? Oh, loro karone. Ya wis. Anak-anak sekarang boten-boten damel jenengan. Nyuwun tolong netip sebelah mereka, Mbak. Ora-ora sampean. Nyuwun tolong, Pak, mereka nggih. Nyuwun tolong, amanah sing amanah paringi mereka. Titik dang. Wis mari wis. Allahumma sholli ala Muhammad. Anak-anak jangan sampai tidak diperdengarkan, dibiasakan mau sholawat nggih, Bu nggih. Dadi arek-arek itu sekarang setelane kudu. Setelane kudu sing api-api, kudu sing bagus-bagus. Sebenarnya lagu-lagu sakniki niku sae-sae, cuman kadang penempatannya yang salah. Jenengan nek kemotan wonten lagu oplosan. Emot badan. Apa ora eman? Gawe tuku banyu. Pangapunten liriknya api napa mboten? Api. Apa ora mikir yen mendem iku bisa piki lirike apik napa mboten? Api. Sing mboten apik niku napa? Nggih tempatnya kadang salah.
lagune apik, sing nyanyi rok-rokan sak mining. Kelambine metetet-metetet kaya wong gembol kucing. Padahal lagune apik. Jenengan tingali, tutupen botolmu, tutupen ojo mendem. Intine niku, lagune sae tempatnya yang salah. Lagu sakniki suwae sae uapi-api. Apa meneh siiran-siiran Jawa, Sunan Gersik Maulana. Sunan Ampel. Nanggiri Muhammad. Jenengan semerap lagu niku. Nek kula nyanyekne jenengan ampun meneng nggih, tumut nggih. Lah apal to nggih? Nggih, coba sik, aja diringi dhisik. Ayo, sedaya semangat. Sunan Gersik Maulana. Mantep. Sunan Ampel. Den Rahmat. Sunan Giri. Mantep. Sunan Bonang Maulana Maktub. Sunan Derajat Kali Joko Raden Sahid. Sunan Muria Raden Uma. Sunan Kudus Jati Syarif Hidayah Tuhan. Sunan Gersik Maulana Malik Ibrahim. Sunan Ampel Raden Rahmat. Sunan Giri Muhammad Ainul Yakin. Sunan Bonang Maul. Ojo meneng. Mari tak ilok no gak apal dada gak wani. Mboten napa-napa meskipun gak apal jenengan tomat junan. Mboten napa-napa. Engko pas selawatane kan apal nggih. Ya Rasulullah salamun. Duh, mboten napa-napa. Jenengan mboten usah isin nek gak apal gak usah isin. Monggo tomat mawon, gak apal maju mawon nek ana sing ilokno. Ono sing ngece, hei gak apal. Mboten napa-napa bu, jenengan mas yo gak apal. Niku pahalane podo. Halo? Pahalane podo. Karo sing apal. Jenengan dinyek, ha gak apal. Jawab, gak popo pahalane podo. Hahaha. Op, Mbak niki tempone radi medun sekedar. Dadi ngeten, Bu. Wau kan gak apal. Iki pasti apal. Napa lirike? Eling salawase. Ngoten nggih? Jawab nggih. Muni, mriki coba. Eling. Coba mriki. Mriki eling wasis. Yuk, mriko. Ayo. Jawab nggih. Sing gak apal monggo diapalne saiki eling salawase eling salawase eling salawase. Ngaten nggih? Ayo ayo. Sunan Gersik kondang ilmu dagang. Pun ngeten mawon. Sederenge kula lanjut, coba semuanya angkat tangannya. Kabeh. Kabeh. Da. Sampun diangkat? Sekarang sebelah mriki sampun ngangkat. Nggih, mboten apa-apa wis. Cobi sekarang dilihat telapak tangannya digerakkan pelan-pelan. Pelan. Pelan, cepet. Hop, pelan. Apa daya ji, kotel alami. Ya uhai laju, diwal karomi.
Maka dengan berakhirnya lagu tadi, berakhir pula perjumpaan kita pada ini dereng ta? Oke lanjut. Temenan. Kuat. Aku gak kuat. Allahumma sholli ala Muhammad. Ngomong-ngomong jenengan sampun kenal kali kula dereng? Mbah, sing dereng kenal kula, asmane kula Umi. Umi itu bukan panggilan ibu. Umi koyo wajah sapa mboten. Umi niku pancen namine kula Umi. Oh. Lah enek wong ngomong, lah cilik kok jenenge Umi. Cilik kok diceluk Umi. Nggih namine kula pancene Umi. Lah piye? Kula kecilik diceluk Dek Umi. Nak Umi. Ndok Umi. Nek temen iki napa? Ndok napa nok? Nok. Nek Surabaya kan ndok. Gendok, gendok. Astagfirullah. Sampai jumpa kembali pada waktu dan gelombang yang sama. Semoga bisa bertemu kembali di lain waktu, di lain kesempatan. Pangapunten Bapak Ibu sekalian, menawi wonten sedoyo pasti wonten kelirune ingkang kaula sampaikan, menawi wonten jenengan maafkan, menawi wonten bahasa-bahasa sing kasar, awas. Jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Sing mulai sadurunge ditutup doa tak dungakno sandale ilang. Sandale temeriku. Pun, karena yang kita cari adalah dong. Ojo sampai ngeremehno donga. Nggih, Bu, nggih. Jangan sampai meremehkan yang namanya dong. Mugi-mugi sing mantuk sampean mantuk donga, kula dungakne soli-soliha keturunane, lancar rezekine, husnul khotimah sedone. Amin Allahumma. Amin. Niki kula badhe nguncalne sing radi gedhe, tapi awas benjot. Lucu-lucu nih bangun. Oh, meriku. Yeah. Niki nek meriki cedek, tak kei jeruk. Ampali le, paringne ibu Mugi-mugi angsal manfaat barokah, awas jangan pulang dulu sebelum ditutup doa. Nggih, Bu, nggih. Kaula nyuwun agungipun pangapunten menawi wonten salah lepat kula bahasa-bahasa kaula sing menawi kirang sopan kirang pas, kaula nyuwun agungipun pangapunten. Kaula tutupul afu minkum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.